Pak. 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 Nah, Ora turu wae lho. apa le? Oh. Sampeyan enggak ngerti ya iki opo iki. Dinopo? Saiki kemerdekaan bangsa Indonesia Raya iki. Wis wae pasang bendera iki lho, aja mek turu tok. Pasangan dulu le. Lah ndi arek ono marek rene iki arek. Para nono, Ya wis kok apa? para nono yo. Oh. Yo aku tak turun neh. Hei! Apa le? Ayo gas lur, 17 Agustus. Oke. Siap, pasang. Nandi. Nanti. Kita lah golek arek. Jak upacara ini. Ayo. Pasang bendera, gas. Gas, dal. Persiapan. Siap. Gerak. Siap. Gerak. Tutup barisan. Gerak. Buka barisan. Gerak. Ngadep ngalor. Gerak. Ngadep ngetan. Gerak. Maju. Jalan. Kita pas datang gue, kok bayar mana lo? Suaranya kok enak, orang itu nih. Awang-awang dengan doa aku wah, tangan saja kamu. Nih kayak ini kita Pokoknya tinggal minta tau. apa saiki anu itu layangan kowe Si tani. Melake le. Andi. Kilo bendera siap iki. Hari kemerdekaan Indonesia ya upacara. Tanggal piro? 17 Agustus. Dibanding layangan tok. Delon jam mola ana tanggale. kalau jamet aku Jam mati gawe. Gas yuk. Wis deket layangan. Ayo. Lo. Iya, mari sih. Ya weh iki lho. Lurusan tau. Ini yuk. dendaan iki Siap. Gerak. Ngadep ngalor. Gerak. Lho ngalor ono. Jalan. Ayo mancing le. Loh, sampean gak eling ya saiki tanggal 17 Agustus? Iya. Iya. Berarti aku kudu cinta tanah air iki. Loh, ya apa carane? Ngambung lemah. Ayo. Ayo. Hop. Walon, Cuk. Napa, Le? Cinta tanah air iki. Dan dia aire mek tanah, Cuk. Melake upacara iki. Dal. Unggahne bendera merah putih bahasa Indonesia Raya. Diatur barisannya. Mundur. Aku ini mengarmal. Ayo. Kencang depan. Gerak. Tegak. Gerak.
Luruskan. Maju. Jalan. Hop. Keseret baris ngene tok mlaku ae. Ini yo. Iya. Ngadep ngetan. Gerak. Ngetan ono. Ngetan ono. Oke, cepat. Gerak. Lah, tambah longgo iki lho. Kamu terus istirahat tempat ora? Jadi istirahat di tempat. Ngene lho. Oh, Ngene. ngadep. Ngadep. Balik. Balik ngadep rono ngetan. Istirahat di tempat. Gerak. Tangannya. Siap, gerak. Kepada bendera Sang Merah Putih. Hormat. Jangan lupa klik tombol like, comment, share, and subscribe. ASK Official.